A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah amma ba'd. Para bapak-bapak sedheripun Allah hormati, wabil khusus dumateng sahibul hajah, sahibul bait ingkang ugi estu Allah hormati, Pak RT, Pak RW, Pak Haji Muhammad Nasir selaku pimpinan Majelis Taklim wonten ing Tawangsari ingkang kula hormati. Monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya tansah mujahaken rasa puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Krana kanthi nikmat-nikmatipun Allah, alhamdulillah wonten ing kesempatan dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten ing majelis menika niat hajat ing mangke nggih panjenenganipun Mas Agus Santoso kabiyantu tiyang sepuhipun sederekipun ngakikoi putranipun ingkang nami adik Rafa Aska Putra. Mugi-mugi putra ingkang dipun akikoi estu dadosa putra ingkang solih, putra ingkang tansah bangun miturut dumateng tiyang sepuhipun kekalih, putra ingkang tansah taat dumateng Gusti Allah tresna dumateng Kanjeng Nabi diguna tumrap musa bangsa lan ugi agaminipun. Shalawat salam muga tansah katetepaken dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga sahabat lan ugi sedaya tiyang-tiyang ingkang tansah nderek sunah-sunahipun ila yaumil kiamah. Para jamaah sedheripun nggih saderengipun mangke kita sekedhik maos sholawat kados biasanipun kita tabarukan tawassulan nyadong barokah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lumantar kula lan panjenengan sedaya memuji dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan mahabbah kula lan panjenengan sedaya dumateng Kanjeng Nabi. Sekedhik perlu kula lan panjenengan sedaya kaji sareng-sareng kaitanipun kalian fungsi utawi tugas tanggung jawab kula lan panjenengan sedaya minangka dados manungsa. Menawi wonten ing ini Pak RT kalau wingi nggih. Ini Pak RT Sunggar. Oh, mantan to kunan. Oh, mantan. Ini Pak Tadi kalau wingi kita bahas hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Iki nggih tesih wonten hubunganipun kaliyan niku. Krana jumbuh kaliyan setunggalipun riwayat, senajan wonten sebagian ingkang menolak riwayat niki, tapi minimal ini adalah sebuah kalam yang penuh dengan hikmah. Inggih menika man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man sapa-sapane wong arafa iku ngerteni, ngenal, makrifah nek cara bahasane wong tasawuf. Man arafa nafsahu, sapa-sapane wong kuwi kenal karo awake dhewe. Faqad mongko temen-temen arafa rabbahu, mongko bakal temen-temen iso makrifat maring pangerane. Riwayat niku
masyhur di kalangan tasawuf tapi kurang dikenal di kalangan fikih. Memang hadis niku riwayat niku menawi miderek ilmu hadis nih. Ilmu hadis niku napa ketika membagi hadis niku enten tinjauan hadis dari segi jumlah periwayat, enten kualitas periwayat. Ngoten. Terus jane ngoten hadis yang bermasalah niku jane mboten enten. Sik bermasalah niku adalah pembawa hadis. Pembawa hadis. Terus nek cara nyinau ilmu hadis niku sing diteliti niku mboten perkara hadis, tapi sing diteliti niku sing nggawa hadis. Karena miderek para pakar ahli hadis niku pancen hadis niku diterima dan tidaknya suatu hadis niku gumantung kalih sing ngriwayatke, gumantung kalih sing nggawa. Nek sing nggawa niku nggih tiyange ahli ibadah, thiqah, pinter, jenius niku ditampa. Tapi nek sing gawa niku kok salate yo ora pati yo genah. Pemeneh lalen. Lalen niku hadisnya tidak bisa diterima. Wonten istilah hadis dhaif. Nah, hadis dhaif niku antawisipun masanipun Al-Imam Al-Bukhari kalih masanipun Al-Imam At-Tirmidzi niku benten. Terus nek napa ketika menilai hadis kok ngangge timbangan yang dipakai Imam Bukhari terus diterapke mutlak pada zaman sekarang niku yo kleru. Kurang pas ngoten. Karena timbangan ketika masanya Imam Bukhari niku benten dengan masa-masa setelahnya. Nah, masa setelah Imam Bukhari niku salah satu galipun adalah masanipun Al-Imam At-Tirmidzi. Senajan mukimipun asalipun niku meh padha. Nah, Imam Al-Bukhari niku mbagi hadis niku mung loro. Siji sahih, loro dhaif. Cuma diwewi mung loro niku. Sing sahih niku mesti iso dienggo. Lah sing dhaif niku dening Imam Bukhari itu dipecah lagi jadi dua. Dhaif yang tidak bisa diamalkan kalih dhaif sing iso diamalkan. Pramila teng sahih Bukhari niku nek jenengan teliti enten sing kersa neliti sahih Bukhari niku teng mriku wonten beberapa hadis yang mu'allaq. Wonten beberapa hadis yang mursal misalnya. Padahal niku menurut beberapa ulama sing mutaakhirin niku ndak bisa dipakai, tapi teng Bukhari masih dicantumkan teng sahih. Lah zamanipun Imam Tirmidzi niku hadis niku dipecah dados 3. Wonten hadis sahih, wonten hadis hasan, wonten hadis dhaif. Nah, salah satu syarat sahih menurut Imam Tirmidzi inggih menika hadis niku diamalkan oleh para ahli fuqaha, para ahli fikih di zamannya. Jadi kadang enten zaman sakniki niku sok kadang kala enten ustaz ingkang ngendikaaken hadis iki dhaif, tapi ternyata di Sunan At-Tirmidzi niku dicantumkan. Misalkan contoh wonten hadis inna likulli syai'in qalban wa qalbul Qur'an Yasin misalnya. Iku sing paling masyhur. Niku teng sahih Bukhari mboten enten. Di sahih Muslim tidak dicantumkan. Tapi teng Sunan Ibnu Majah kalih Sunan Ibnu Majah, Sunan Abu Dawud termasuk wonten ing dalam kitabipun Sunan Tirmidzi niku dicantumkan. Krana napa? Krana amaliyah kaitanipun kalian surat Yasin niku diamalkan di zaman Al-Imam At-Tirmidzi oleh ahli-ahli fikih di eranya Imam At-Tirmidzi. Niku setunggalipun contoh. Terus enten beberapa kriteria terkait kalih
penilaian hadis pada zaman ulama A yang berbeda dengan zaman-zaman di ulama setelahnya. Nah termasuk hadis niku wau. Terus hadis man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu niku masyhur di kalangan para ulama tasawuf, tapi mboten masyhur di kalangan para ulama fikih. Nah, hadis masyhur niku hadis ditinjau saking napa? Saking sisi jumlah periwayat. Nah, saking sisi jumlah periwayat hadis niku dibagi dados kalih. Enten namine hadis mutawatir, enten namine hadis ahad. Hadis mutawatir niku yang diriwayatkan oleh minimal 40 orang di dalam setiap tingkatannya. Jadi diriwayatke sahabat wong 40, tabiin wong 40, begitu seterusnya. Lah hadis ahad niku yang diriwayatkan oleh sejumlah periwayat yang ndak sampai pada derajat mutawatir. Niku didom dadi 3. Siji wonten hadis masyhur, loro wonten hadis gharib, sing nomor 3 wonten hadis aziz. Hadis masyhur niku hadis yang diriwayatkan oleh sejumlah periwayat, minimal 10 orang periwayat di dalam setiap tabaqatnya atau dalam setiap tingkatannya. Ngoten niku. Terus dan masyhur niku saged masyhur di kalangan fikih tapi ndak masyhur di kalangan lain. Contohnya niku wau. Mana arafa nafsahu niku mung masyhur di kalangan napa? Masyhur di kalangan ulama sufi tapi ndak masyhur di kalangan fikih. Ngoten. Teng fikih mboten patio terkenal, mboten patio populer hadis niku. Pramila terkadang wonten hadis niku ketika mizannya atau ketika penilaiannya niku gur sudut pandang fikih tok niku kadang yo gesek. Lah iki aku ora ngerti hadis niki misale. Padahal hadis yang dimaksud itu masyhurnya di kalangan ulama sufi. Wonten hadis yang masyhur di kalangan ahli kalam, ahli tauhid, ahli ilmu iman ngoten. Terus niki napa nek cara ngaji niku nggih butuh waktu yang cukup lama. Nah, jamaah rahimakumullah. Kaitanipun kalian pembahasan man arafa nafsahu. Niku kalau wingi sampun kula lan panjenengan kaji sareng-sareng bilih saderengipun menungso niku terlahir ke alam dunia ketika masih enten napa alam ruh atus dene ingkang dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala teng Quran surah Al-Baqarah niku wonten setunggalipun ayat ingkang nerangaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ing Quran surah Al-Baqarah ayatipun nek mboten kletung kula niku rata-rata apal ayate tapi nek ditekoki iki surat apa ayat pira wonten niku kadang rapat. Ing Quran surat Al-Baqarah nek mboten kletung nggih kisaran ayat selawe munggah ngoten lah. Ayat 28 nok 17 kula mboten pati hafal. Kaifa takfuruna neng nopo kok awakmu kuwi iso ingkar. Kaifa takfuruna billahi maring Gusti Allah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Padahal kamu sekalian itu awalnya amwat. Awale ra ono, awale mati. Neng nopo? Krana menungso niku awale niku kan cen mboten enten. Menungso niku kan terbentuk dari 2 unsur. Unsur jasad kalih unsur roh. Unsur jasad terbentuk saking saripati makanan, nek lanang nggih sing dimaem, sing didahar, sing diunjuk niku akhire dados sperma. Nek sing wedok nggih dadi ovum, ketemu setelah menikah
Setelah berhubungan, ketemu, akhirnya membentuk unsur jasad manusia. Pramila nggih kadang napa jasate menungso niku yo kadang ada kemiripan kalih wong tuane ngoten lah. Karena nek cara ilmu biologi ada unsur genetika napa-napa niku. Nah, lajeng jasad niku wau niku nggih dereng iso napa-napa. Dereng urip ngoten lho maksude. Meskipun sudah ada tulang belulang pun nenek daging pun enten napa, tapi dereng urip. Lah uripe niku ketika unsur kedua itu masuk. Inggih menika unsur ruh. Ruh. Nah, unsur ruh niku kan awale kan teng panguwaosipun Allah Subhanahu wa taala. Terus sebelum ditiupkan niku kan roh niku senten mriko. Penguwaosipun Allah Subhanahu wa taala. Setelah ditiupkan niku nembe masuk ke jasad manusia yang menjadikan dia hidup. Pramila dibahasakan teng Quran wa kuntum amwatan, maune menungso ki mati. Fa ahyakum mongko den uripke. Nah, dihidupkan kamu sekalian itu. Sing uripke sinten? Gusti Allah setelah diberikan ruh. Karena ruh niku awake dhewe ra iso gawe dhewe. Tidak ada campur tangan orang lain di situ. Tidak ada campur tangan sinten-sinten teng mriku. Kalau pembentukan jasad niku enten campur tangane tiang sepuh. Enten campur tangane menungso dalam arti napa ada hubungan kerjasamane wong tua niku wau. Niku kabeh nggih pun paham. Nah, menawi roh niku ndak ada campur tangan siapapun kan ngoten niku hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, summa yumitukum sak sampunipun urip mati diuripke summa yumitukum maka kemudian dimatikan lagi. Lah jatahe teng donya niku sepiro nggih terserah qada qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Engko cara napa nggih? Cara tumbuhan niku enten lagi tengul-tengul ngoten ya, tiba-tiba layu mati ya oke. Enten wit ngoten bluluk nyeblok ya kathah ngantek tuwik nika ora nyeblok-nyeblok ya kathah. Bluluk rada nek degan nggih. Niku nyeblok nggih kathah. Terus nggih mboten sepoke terserah qada-qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Tapi intinipun kullu nafsin dha'iqatul maut. Sepoke angger jiwane apa napa mawon sing di jiwa iku mesti mengalami yang namanya kematian. Nah, summa yumitukum summa yuhyikum. Bar niku ki duripke meneh mengalami yang namanya yaumul ba'ts. Hari kebangkitan. Setelah napa terjadinya kiamat kubra mungkin kan semua makhluk niku kan diuripke. Tujuane nggih napa? Diadili kalih pangeran. Sing ngamal sae fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Sing amale sae nggih entuk piwales sae, sing amale awon nggih enten piwalese. Summa ilaihi turja'un. Ya, akhirnya akan kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku kaitanipun kalian proses apa proses perjalananipun makhlukipun Allah Subhanahu wa taala kalebet menungso niku kados ngoten niku. Nek cara wong Jawa riyen pramila nek wong Jawa niku napa wonten ilmu sangkan paraning dumadi ngoten niku nek nggen bahasa pewayangan itu sebenarnya kan penggambaran menungso niku dari mana berasal akan kemana dia setelah napa mengalami kehidupan niku bakal teng pundi niku. Riyen di napa nggih diajarke kalih para wali niku ya kanthi bahasa yang sangat sederhana inggih menika sangkan paraning dumadi. Nah,
menungso niki terlahir niku nek kalau wingi dipun terangaken ting dalam hadis niku kan setiap orang itu terlahir dalam keadaan fitrah. Dan itu selalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanthi fitrahipun menungso niku. Mananipun apa? Mananipun inggih menika kefitrahan dalam hal tauhid. Dalam hal iman. Teng dalam Quran surah Ar-Rum ayat 3 misalnya. Iki nggih mboten pati masyhur ayat niki. Sing masyhur niku biasanya ya ayat wa min ayatihi an khalaqalakum wis masyhur. Angger ana wong rabi ya diwaca. Nah, ayat-ayat sing anu iki mboten pati ketok. Teng dalam Quran surah Rum ayat 3 niku Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fattaran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillahi dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Fa'akim mongko jumenengono ing sira wajhaka wajahira lidini hanifa ana ing dalem agama kang hanif, ana ing dalem agamane Gusti Allah sing lurus niku dados fitrata lillahi allati fattaran nasa 'alaiha. Niku dados fitrah saking Allah Subhanahu wa taala kang den fitrahke dening Allah maring manungsa. La tabdila li khalqillahi, lan ora ana perubahan maring fitrah Allah niku. Terus wiwit saking zaman Jobejujo, wiwit zaman Nabi Adam ngantos akhir zaman niku jane risalahipun Allah Subhanahu wa taala niku sami, risalatut tauhid, risalah ngesakne Allah Subhanahu wa taala. Dan niku ingkang kedah dipun cepengi dening sedaya manungsa. Pramila wonten ing dalem napa nggih, wonten ing dalem berjanji niku napa asring dipun syiiraken teng tengah-tengah hal berjanji niku wonten miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine swarga niku la ilaha illallah. Niku dados napa nggih, dados syariat. Dados syariatipun Allah Subhanahu wa taala wiwit zaman rumiyin. Wiwit zaman rumiyin. Itu risalah ingkang dipun beto dening para nabi lan rasul menika hakikatipun napa nggih tauhid niku. Pramila wonten ing dalem ayat niku wonten malih teng Quran surah Yunus ayat 19 niku wonten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidah fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat mir rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Wa makana lan ora ana sapa annasu menungso niku illa kejaba ummatan wahidah, kejaba kawit dhisik niku dados umat ingkang setunggal. Menungso kawit zaman riyen niku umat yang satu, dalam arti nek ngendikanipun Al-Imam napa Ibnu Jarir atau Bari teng dalem Tafsirut Tabari mendhet riwayat saking napa Al-Muqatil niku dipun terangaken bilih wa makanan nasu illa ahludinun wahid wa millatun wahidah. Terus menungso rumiyin niku agamane nggih mung siji, milah manhaj cara hidup niku ya mung siji, inggih menika
kalimatut tauhid la ilaha illallah. Ewadene kok ana perbedaan pada masa sekarang. Wis ana sing nyembah pangeran jumlahe mbuh pira. Ya niku pun napa nggih pun kreasine menungso. Niku lah neng napa Gusti Allah niku rumiyin di dalam setiap umat, di dalam setiap zaman itu pasti ada nabi, pasti ada rasul sampai berakhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang terakhir. Niku. Terus ikhlasipun napa? Kula lan panjenengan sedaya niki dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki kula lan panjenengan sedaya kedahipun niku. Bilih kula lan panjenengan sedaya niku wiwit saking diri kula lan panjenengan sedaya sampai zuriyah-zuriyah kula lan panjenengan sedaya, anak turun kula lan panjenengan sedaya yang paling utama dan pertama adalah penanaman kalimatut tauhid la ilaha illallah. Pun niku mau. Pokoke nek perkara kaitane kalih juara matematika, juara kimia, juara fisika, lan sanes-sanesipun niku zinatul hayatid dunya. Sing paling pokok niku wis pokoke nek duwe dzurriyyah niku siji harus ditanamkan dengan kalimatut tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Niku sing paling utama. Sing paling utama niku. Pramila wonten ing salah satunggalipun riwayat niku wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika adibu auladakum ala salati khisalin. Didiklah anakmu. Jadikanlah anakmu itu menjadi orang yang beradab, menjadi orang yang punya budi pekerti, menjadi orang yang punya akhlak niku dengan 3 perkara. Sing pertama inggih menika hubbu nabiyikum, cinta kepada nabi. Karena wong sing tresno kalih Kanjeng Nabi itu secara otomatis dia akan cinta kepada Allah. Karena tiyang niku mboten bakalan tresno kalih Gusti Allah kalau dia ndak cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing Quran surah Ali Imran niku wonten. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Nek teman-teman gue iki tresno mring Gusti Allah ya fattabi'uni, maka ikutilah, itibaklah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iso itibak teng Kanjeng Nabi niku nek cinta pada Rasulullah. Maka kecintaan kepada Nabi niku menjadi penting. Mula nek ana acara akikah, ana acara napa niku mesti waosan sing diwaca niku mesti bar janjen. Mesti sholawat untuk mengenalkan pertama kali kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahli baitihi. Ben nek wis cinta kepada Nabi, cinta kepada ahlul baitnya, dzurriyyahnya Rasulullah. Nembe yang ketiga adalah qiraatul Quran, maca Quran. Niku. Pun monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya nggih maos pujian-pujian dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan sedaya niku tansah pikantuk keberkahan, kerahmatan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala.